Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'ada wa thamud wa ashabar rassi wa qurunam baina dzalika katsira. Wa kullan darabna lahul amsala wa kullan tabbarna tasfira. Wa laqad atau 'alal qaryatil lati umtirat mataras sawi afalam yakunu yarawnaha. Bal kanu la yarjuna nusyura. Wa'adan waskur lan ilinga sira Muhammad ngelingna sira Muhammad to ilinga sira Muhammad adan ing kaum Ad. Kaum Hudin tegese kaum Nabi Hud. Wa Samud lan kaum Samud, kaum Sholihin tegese kaum Nabi Saleh. Wa ashabar rassi lan pira-pira penduduk kang duweni sumur. Utawi rasun niku ismu bi'rin niku jeneng sumur. Wa nabiyuhum te nabine ashabur rassi kila den dawono Syuaibun te nabi ku Syuaib. Wa kila den dawono te nabi wiruhu liyane Syuaib. Kanu ana sapa ashabur rassi ku qaudan iku wong sing lungguh-lungguh haulaha ana ing sisi kiri kanane utawa sisi-sisine bi'rin. Fanharat mongko runtuh apa albiru bihim kelawan kabeh kelawan ashabur rassi wa bi manazilihim lan ngruntuhna kelan omah-omahe ashabir rassi. Wa qurunan lan pira-pira generasi aqwaman tegese pira-pira generasi benadzalika antarane mengkono-mengkono kabeh, beberapa generasi antarane kaum-kaum sing dirusak kathiron kang akeh. Ai bena adin tegese antarane kaum Ad wa ashabir rassi lan penduduk Ras. Wa kullan lan ing saben-saben suci darabna gawe ingsun lahu maring kullan ailil kulli al amsala ing pira-pira amsal, pira-pira perumpamaan, pira-pira teladan. Fi iqamatil hujjati ing dalem napa nggih jumenengno hujjah utawa ndirekno hujjah. Hujjah niku argumentasi kebenaran alaihim ngalahno ning pira-pira kufar. Falam nuhlik hum mongko ora ngrusak ingsun hum ing kufar ila ba'dal ingdari kecuali sakwise ngekeki peringatan. Falam nuhlik hum mongko ora ngrusak ingsun hum ing kabeh ila ba'dal ingdari kecuali sakwise ngekeki peringatan. Wa kullan tabbarna tadbira. Wa kullan ing saben-saben suci tabarna ngrusak ingsun tadbiron kelan ngrusak tenan. Ahlakna tegese ngrusak ingsun ihlakan kelan ngrusak tenan. Kena apa tak rusak bitak dzibihim sebab oleh ngorohna para kufar ambiya hum ing pira-pira nabine kufar. Walakot atau lan teman-teman teko sapa kafir Mekah, emaro tegese liwat sapa kufaru Makkah, sapa pira-pira kafir Mekah. Alal qaryati ing atase kampung. Allati kang umtirat kang den udani, kang diberi hujan sapa qaryah, matarasa iklan udan keelekan. Manane udan adab. Utawi lafat umtirat matarasa iku masdaru sa'a, iku masdari lafat sa'a bil hijarati tegese kelawan watu. Waya te Korea iku usma kura kaum Lutin iku gedhe-gedhene kaume Nabi Lut. Fa ahlaka mongko ngrusak sapa Allah ahla ing penduduke kaum Nabi Lut li fi'lihim krana le nglakoni kaum al-fahisyata ing barang sing elek. Afalam yakunu yarona ana ta ora ana sapa kufar Mekah yarona iku ningali sapa kufar Mekah ing kaume kabeh fi safarihim ing dalem lungane kaum Mekah ila Syami maring Syam. Fa ya'tabiruna mongko gelem iktibar sapa kafir Mekah. Wal istifhamu ditakriri krana takrir. Balkanu layar juna nusyura. Balkanu bare ana sapa kufar iku layar juna iku ora padha arep-arep anane ora berharap terjadi nusyuron ing anane kebangkitan saka kubur. Ya khofuna tegese ora kuwatir sapa kufar. Nusyuron ing kebangkitan saka kubur. Baksan tegese tangi saka kubur. Fala yu'minuna mongko ora iman sapa kufar. Wa idza ra'auka iyattakhizunaka illa huzwa. Wa idza ra'auka lan nalikane ningali sapa kufar ka ing sira Muhammad iyattakhizuna mayattakhizuna mongko ora ngalap sapa kufar ka ing sira. Ora memperlakukan kufar ning kowe illa huzwan kecuali dadi bahan ejekan mahzuan bihi tegese den nyek sapa bihi al maksudnya Muhammad. Yaqulu nang ucap sapa kufar ahadzal ladzi ba'atsallahu rasulah. Ahada ana ta utaiki ku alladzi wong ba'atsa kang utus sapa Allah rasulan ing rasul. Fi dakwahu ing dalem klaime utawa ngaku-ngakune Muhammad ni jare wong kafir mukhtakhirina hale nyepelno kabeh lahu maring Muhammad ani risalati saking ngaku rasul. Ingka dalayudilluna in meh in stune kelakuan mukhaffafatun minasakilah sangka kata innahu maksude. Wasmuha tisime in mahdhufun den buang innahu tegese sak temene Muhammad utawa sak temene kelakuan iku kada iku meh-meh sapa Muhammad.
Iku la yudilluna yektene nyesatna sapa Muhammad nak ing kita, yusrifuna tegese ngenggokno sapa Muhammad nak ing kita an alihatina. Sanging pira-pira sesembahan kita. Laula an sabarna alaiha, umpama ora nyabari kita alaiha ing atase aliha. La sarrafana anha, yektene ngenggokno sapa Muhammad nak ing kita anha sanging aliha. Wala dawuh sapa wa ta'ala wa sawfa ya'lamun. Lan bakal ngerti sapa kufar khina yarona nalikane ningali sapa kufar ala dzab ing siksa iyanan kelawan nyata fil akhirat ing akhirat. Wong kafir iso ben roh man adallu sabila. Man iku ta sapa? Man iku te sapa adallu sing luwih sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwih salah apane tarikon dalane. Ahum sing salah iku ana ta kufar amil mukminuna utawa wong mukmin. Pun kula terangaken nggih dados masalah tiang kafir Mekah nggih. Kafir Mekah niku kafir Quraisy. Nggih kafir Quraisy niku turunane Sayyid Adnan. Nggih mbah-mbahe Kanjeng Nabi. Terus nak sampean ngaji dibak napa berjanji wonten wa ba'du faqulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terus Abdul Muthalib bin Hashim. Terus di antara mbah-mbah Nabi dok Kusoi. Summiya bi Kusoyin litaqasihi fi biladi Qudu'atal Qasiyah ila an a'dahu ta'ala ilal haramil muhtarami fawahama. Dados mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku termasuk wong sing seneng lunga. Dadi Kusayyin maknane wong sing seneng lunga adoh. Nggih, Kusayyin maknane wong sing seneng lunga adoh. Lalu lunga adoh niku penting perkarane didamel sarana pangeran kangge tiyang-tiyang niku ben nyekseni kaum-kaum sing tau dirusak. Ini ku perjalanan Mekah dugi Syam. Syam niku Syria, Libanon, Jordan. Jadi misalnya kaum Sodom, kaum Nabi Lut niku sakniki derek Jordan. Nggih, wong sakniki darani ditsi laut napa mati. Niku derek kaum napa? Sodom. Sodom niku sakniki derek napa? Jordan. Nak kaum Ad niku sakniki derek Yaman. Jadi khole Nabi Hud niku teng pundi? Yaman. Mun kula dudono geografi serian nggih. Dadi kaum Nabi Hud nggih Ad niku napa? Yaman. Ibu kotane riyen Ahqaf. Mulane disebut wazkur akhoat id anzara qaumahu bil Ahqaf napa? Ahqaf. Ibu kota Yaman napa? Ahqaf. Dadi id anzara qaumahu bil Ahqafi wa qad khalatin nuzuru min bain yadayhi wa min khalfi. Mun kula baleni malih nggih. Samud niku nabine Saleh. Ad nabine napa? Hud. Niku Hud sakniki teng Yaman. Mulane khole Nabi Hud niku Ruwah. Sampeyan nek kepen nekani khole Nabi Hud moro putih Yaman. Niku khole pas napa? Ruwah. Lah Islam teng Indonesia niku riyen dibeto Wali Songo. Wali Songo niku rata-rata zuriyae Nabi sangka dinasti Bani Basaiban. Sehingga Wali Songo nu nganakno kirim donga wong mati ku Ruwah. Perkarane khole Nabi Hud niku Ruwah. Niku cerita sejarah. Lah riyen Yaman niku nate namine Hadramaut. Mergo kota mati. Dadi wong Arab nak darani Yaman Hadramautun. Hadra iku teka, mautun iku mati. Dadi dianggep kota mati. Derene napa? Hadramaut. Iku dadi kota mati selawas-selawas. Kanjeng Nabi pesen kowe oleh mara rono nek iso nangis utawa ibadah, nek ora usah. Terus awale zaman pertama sing nggon niku zuriyae Kanjeng Nabi. Niku Ahmad Al-Muhajir. Sinten? Ahmad Al-Muhajir. Terus Ahmad Al-Muhajir manggen teng Yaman. Terus nama Hadramaut mulai dibuang mergo wong saleh-saleh Habib sing alim-alim seneng tafaul diarani napa Yaman. Diarani Yaman mergo sisi kanane Ka'bah. Mulane bingirane Ka'bah sing papat ku diantarane disebut rukun napa Yamani. Mergo ngarah ning arah napa Yaman. Jadi kayak kudu roh. Terus mulane zuriyae Nabi ngantos sak mangke paling kathah ketemu di Yaman, termasuk Ratibul Haddad Sayyid Abdullah napa. Haddad niku Yaman, sing nyari Ihya niku Sayyid Zabidi. Nggih niki tiyang napa? Yaman. Zabid itu daerah napa? Yaman. Nganti sakniki. Termasuk Habib Zain bin Semit niku riyen rahine teng Jakarta teng Bogor, tapi sak mangke urip teng Yaman dados mantune Habib Haddar.
Dadi Habib alim niku saniki sing moncar ngene Mas Sayyid Umar Hafid niku nggih pundi? Yaman, Habib Salim Asy-Syadiri nggih Yaman. Kula gadah karangane ulama Yaman niku mulai tahun 400 sampai sakniki. Nggih khatam kula sinau termasuk karangan Habib sing cek sugeng-sugeng kados Al-Manhajus Sawi kula sinau nggih khatam. Yo khatam nggih paham. Yo eling maksud dadi kula niku yo khatam yo paham nggih eling. Dan iki penting kula terangaken. Mergo niki kaitane mbek nerangno Quran. Dadi nek ana wong liberal utawa wong sekuler darani critane Quran niku asatirul awalin isapan jempol iku salah besar. Wong roh kabeh secara artefak sejarah. Nak bekas-bekase penyiksaane Allah ning Sodom saiki ana ning Laut Mati. Makome Nabi Hud wonten teng pundi? Yaman. Yaman ibu kotane Ahqaf id angzara qaumahu bil Ahqaf. Lah mbah-mbahe Nabi niku tiang-tiang sing ditakdir sereng kluyuran. Mane kena kiai saleh atau kluyuran ora usah fatwa mesti gobloke ra karuan, paham nggih. Ya mok saleh wajib dicucup dihormati, tapi nak fatwa ora usah mbok rungokno. Wong nak ra tau kluyuran ora diperbandingan. Mane mbah-mbahe Nabi tiang pinter summiya bikusoyen litaqasihi fi biladi kudu atal qasiyah. Kluyurane kluyur. Nah, kluyurane bangsa Quraisy iku dienggo alasan pangeran nak gak gelem iman disalahno. Mergo Allah cara Jawane iki Allah ngundat-ngundat wong kuwe roh dhewe afalam yakunu yarunaha walaqad atau alal qaryatil lati umtirat atarso. Penduduk Mekah kluyuran dan di antara kluyurane iku nyekseni desa-desa atau perkampungan sing dirusak pangeran. Dan wong Mekah yo darani kados Yaman diarani Hadra maut. Nak diarani kaum Sodom nggih ditsi utawa laut napa mati. Artinya ngerti tenan nak iku bekas-bekas penyik. Lho kok ora iman. Lah umpama bangsa Quraisy babahe Kanjeng Nabi mok ning dalem ae ning musala gak tau kluyuran niku pangeran ra iso ngelingno. Perkarane gak tahu. Belum dengar kan. Paham ya? Paham ya? Mulane termasuk nikmate kowe nek di guru utawa duwe panutan sing seneng kluyuran. Kok kluyuran dadekno rohwan. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Wong Quraisy iku nikmat sing diudat-udat pangeran, digo alasan almanan udat sing ngundat-ngundat. Maksudnya ngundat-ngundat iku ben sadar. Iku mergo li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Kluyurane wong Quraisy iku ning musim panas lan ning musim dingin. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Kluyuran. Lane summiya biku soyen litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Ampun. Barokah kluyuran niku ngerti ana kaum Ad. Kaum Ad berhubung kaume mati di wong Arab darani hadra mautun. Terus dadi napa hadra maut. Nggih, nak darani napa? Hadra napa? Maut. Dan seterusnya. Terakhir barokah kluyuran niku sing dadi barokah nganti kita nganti kula jenengan iman barokah kluyuran. Umpama ora ana kluyuran ya ora ana Nabi Muhammad. Lan iki nek ambek wong seneng kluyuran ya ora nduk kudu diutang jasa. Kaya Ibnu Battuta sing masyhur nak sejarawan terakhir sinten Ibnu Battuta. Kanjeng Nabi niku umur 9 tahun, kila 12 tahun. Kabeh tarikh ku sepakat niku dijak mlaku-mlaku pamane dagangan teng kene Syam, teng Palestina. Dugi teng kene Syria. Nganti sakniki tesih wonten kani satu Bakhira. Gerejane Rahib Bakhira. Wonten sing maca Bukhaira, wonten maca Bakhira. Sanggepe waca milih sitok lah Bakhira. Padha ora ro ya wae milih sitok. Ora melok jenakno ya ora ro aktene pokoke bareng tok Rahibu Bakhira niku ana sajarah. Wit iku khas. Nggih, wit iku khas. Rahibu Bakhira ora tenan, nak sing lungguh ning kono iku ora nabi, wite ya biasa wae, ndablek kae. Tapi nak sing lungguh nabi, pohon ini bisa memperlakukan khusus. Misale taruh sajar srengenge kok kulon, kok nabi pinarak ning kulon. Nggih terus wite iku manggon kulon dampingi supaya nabi ora kena panase napa srengenge. Lane disebut tudzilluhul qamamah tuti'uhus sahaib. Rahib Bakhira iku ora. Bocah kok lungguhe carane ngono iku mesti nabi, carane memperlakukan wit kok ngono iku mesti nabi. Fajriul jabini lailiyud dawai. Wis pokoke kabeh sifate iku
tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Mulane Rahibah Hira niku cah iku mesti nabi. Bareng wis yakin mesti nabi niku ndekne iku pertama takok Abu Thalib termasuk ditakokno afi ainaihi khumratun istidharon lil alamatil khafiyah. Apa mripate cah iku ana merah-merah ya merah ya khas istidharon lil alamatil khafiyah. Terus dijawab fa ajabahu bina'am. Fa haqqala dahi madhannahu. Aku ya ora carane sampean waca tiba berjanji ora. Nah kula nu jarang maca tapi apa. Aku bengak-bengok ngrameni terus untuk berkat. Lha iku bedane aku mek sampean. Lane wong darani Gus jenengan ora tau dibaan. Kok ora kaya umume wong-wong kok dibaan. Lah ya aku ora dibaan tapi apal. Sing nerangno aku kowe wis sing bengak-bengok aku sing nerangno. Dadi sing bengak-bengok aku sing nerangno. Kok kula nu bengak-bengok ora iso. Tapi apik sing bengak-bengok kok rugen mung ketok mahabbah ben terus untuk isek. Rada jadab sithik-sithik macem. Afi ainaihi humratun istizarun alamatil khafiyah. Terus sampai Abu Thalib dijawab na'am. Terus Bukhairah ku mantep, nak cah iki ku nabi. Mergo sing lungguh wit iki tau dilungguhi Nabi Musa, tau dilungguhi Nabi Isa, digo slenden. Ya slendene ku khusus. Wis pokoke semuanya khusus. Nah, terakhir Bakhirah takok ngene ning Abu Thalib. Cah iki sapa? Abu Thalib keliru jawabe. Niki anak kula. Kok anake jenengan? Sampai niki sinten niki anak kula. Sampai ping 3 jawab niki anak kula. Karo Ibu Bukhairah men takok. Kok anake jenengan? Sampai 3. Abu Thalib susah tersinggung. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Mulai tersinggung. Memangnya salahnya apa kok kalau anak saya? Terus Ibu Bukhairah buka kartu. Bocah iki kabeh alamat nabi ku sono kabeh kecuali sitok ndek bapak kuwe. Perkara sitok ndek bapak kuwe. Nah, itu. Abu Thalib akhirnya buka kartu. Memangnya salahnya apa kalau bapaknya saya? Alamatnya Nabi iki ditinggal mati bapaknya zaman ning kandungan. Nak di bapak kue berarti salah. Jadi problemnya mau sitok ya ku di bapak kue. Akhirnya Abu Thalib ngaku ora iki ku ponakanku. Bapak wis mati zaman ning kandungan 6 bulan terus tape anak. Iki ponakanku. Terus diwambung ambek bojo. Yo iki calon apa? Nabi. Wis sempurna kan sing salah kan mesti tok-tok anake sinten? Abu Thalib. Lah kesalahan ini wis diluruskan. Diambungi, dicucup bon-bonane terus ya Abu Thalib iki uga mulai wae. Wong Yahudi ning Palestina iku menunggu akan membunuh bayi ini, anak ini. Mergo wong Yahudi iku mangkel dinasti nubuwah iku entek kok malah ora keturunan Yahudi, keturunan Ismail. Paham ya ora turunan Yahudi tapi turunan apa? Ismail. Go Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kanjeng Nabi lewat nasab sinten? Ismail. Artinya pertama kali ana gunjingan Nabi Muhammad nabi iku ya barokah wong kluyuran. Wah, nek aja percaya Mustafa kurang tau ngluyur. Tapi kudu mbok hormati wong saleh. Atine saleh zaman akhir ngene iki wis saleh, tapi nak fatwa ra kena dintel mergo ora duwe perbandingan. Dadi wong saleh-saleh dhisik mesti tau kluyuran. Imam Ghazali ngaji itu 6 negara lebih, Imam Bukhari lebih 6 negara. Wabe wong alim seneng kluyuran. Mergo dia perbandingan. Paham gitu. Nah sing ra tau ngluyur wis menisan khusyuk, aja kok ora ngluyur beling malah ora ono benere kan. Akhirnya mulai rame ning Mekah. Bani Hasyim terus ra mergawe. Mergo nyiapno nubuwah. Bani Muthalib yo ora mergawe nyiapno napa nubuwah. Akhire Kanjeng Nabi dikawal termasuk Abu Thalib dikawal. Mergo mesti calon nabi. Mulane sampean takok sapa wong pertama sing roh nabi? Ya Abu Thalib. Perkarane tau diskusi mbek roh ibu napa? Rame ning Mekah dadi gunjingan, sebagian percaya, sebagian ora, wong isih bocah. Khadijah percaya. Kok Khadijah iku duwe paman jenenge Waraqah bin Naufal, niku penginjil. Khadijah percaya ngongkon Maisarah. Maisarah jeneng lanang ya, Maisarah teng Arab niku jeneng napa? Lanang. Ngongkon Maisarah ngawal Kanjeng Nabi ternyata tambah dikawal nggih wau ngalami beberapa kesaksian mukjizate Kanjeng Nabi. Terus Nabi umur selawe dilamar Khadijah di nikah. Mana sama nak tangkok Nabi ku dinobatno dadi Nabi umur 40 tahun, tapi kejelasan Nabi ku wis masyhur saantero Mekah, saantero Yahudi Nasrani. Roh kabeh. Akhire tenan ya baru kae ngluyur wa usmiya bi kusayin litaqasi fi biladi kudu atal
qasiya ila ana adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama hima. Terus penting keluyuran iku penting iku wow. Ternyata ning Yahudi, dinasti Yahudi yang ada di Israel sekarang, Israel, Palestina, Syam, iku bakas wong sing jenenge Muhammad. Rame. Puncake rame Khadijah gelem ngawin, nikah, informasi nubuwah didapatkan ke Waraqah bin Naufal. Informasinya yo khas. Niki kula tabaruk mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean roh maknane walaqad atau alal qaryatil lati umtirat matarasau. Sebagian ayat disebut wasakantum fi masakinil ladzina dzalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Wasakantum fi masakinil ladzina dzalamu anfusahum. Hei penduduk Mekah kowe ra manggon ning satu kawasan sing dhisik digoni wong zalim. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Dan jelas bagi kalian apa perlakuan saya terhadap mereka. Wa darabna lakumul amsal. Jadi intinya penduduk Mekah diudat-udat pangeran mergo sering keluyuran dan lewat keluyuran iki ana kesaksian. Lho ana kesaksian kok gak gelem i. Jadi keluyuran iku penting. Mulane Quran ngelingno afalam yasiru fil ardi. Mbok kowe mlaku ya fasiru fil ardi. Lah saiki akeh kiai kumul ora tau keluyuran komentar. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wah, mulane wong Indonesia iku khusuk-khusuk. Tapi nek ana resepsi lanang wedok kumpul. Kadang wonge salate tenanan tapi nggawa rukoh ijek katokan cekak mara masjid. Bariku ya salat, bariku mulai ya katokan cekak nek rukohe digawe iku malaikat yo bingung. Bingunge malaikat iku nak wong nak mlaku mara masjid iku setiap sak langkah iku nyeblokno dosa. Tapi wong sing buka aurat setiap langkah iku nambahi dosa. Iku mbok plus mbok minus ya ora roh perkarane malaikat ngadepi dua aturan hukum. Wah. Lho nek mlebune ning diskotik kan jelas nilainya negatif terus. Iki moro masjid maksudnya. Cara kowe mesti dadi malaikat mbok menang nanti. Wong aturannya kan ndak ada orang berjalan ke masjid ketika setiap langkah iku nyeblokno dosa. Tapi ya ada aturan hukum pidana ning KUHP pokoknya nak sing buka aurat mlaku sak mlaku dosa. Tapi masalahnya melakukannya moro masjid. Nah, itu kan ada dua hukum yang berbeda. Mulane ben ra bingung no malaikat mbok iso do buka nutup aurat lah nak moro masjid ben jelas napa. Lah itu begitu. Orang itu butuh pembanding. Mun tenan. Termasuk sing dadi alamat tubuh geger niku Heraklius, wong pondok nak darani Heraklius. Heraklius niku raja Romawi sing nguasai Palestina. Zaman Kanjeng Nabi Sugeng presiden Mekah iku jenenge Abi Sufyan, bapake Muawiyah. Presiden ning gone Palestina Romawi niku Heraklius. Wong pondok nama maca Heraklius. Heraklius niku krungu kabar, dekne ngipi ana bocah guanteng sunat. Khitan niku sunat. Ya sunat-sunat tenan sunat. Ning dhuwur langit. Dekne akhire takok mbek penginjil-penginjil iku sapa? Ya Malikul Arab iku raja Arab sing sampeyan ngalahno kowe. Ora Nasrani ku ora sunat. Sing sunat wong Yahudi, ora iki ora Yahudi, raine gak rai Yahudi. Saking bingung akhirnya nyeluk Abi Sufyan, uga mitra dagange Abi Sufyan sing presiden Mekah mitra dagange diundang teko teng kene Palestina. Riyen pokoke Syam lah teng Palestina. Mergi riyen niku sing darani Syam mboten Palestina, mulai Yordan, Libanon, pundi niku sekarang Israel. Tel Aviv niku. Terus pundi niku Syria. Nggih, napa? Syria itu riyen istilahnya napa? Syam. Lah niku takokane ngeten lucu, takokane Heraklius lucu. Saya dengar-dengar di daerah kamu itu ada orang ngaku nabi. Jaya Abi Sufyan ya. Itu disaksikan beberapa calon sahabat, belum sahabat, orang-orang napa pesuruh Abi Sufyan. Dia orang nasab apa ndak? Iya, dia punya nasab. Orang nasab terbaik dia suku Quraisy. Apa bapak-bapaknya pernah jadi raja? Enggak pernah. Pernah dia bohong? Enggak pernah. Nak perang musuh kowe menang di. Ya kadang menang, kadang kalah. Abu Sufyan jawab jujur. Terus pengikutnya itu tambah akeh tambah sithik. Tambah akeh. Yang ngikuti itu du'afa'uhum am syurafa'uhum. Wong mulya wong ino. Du'afa'uhum. Ya wong elek-elek jare-jare Abu Sufyan. Wong elek-elek. Terus setelah itu Abi Sufyan diam. Heraklius ini kok gawe beberapa kriteria. Kalau saja kamu bilang dia anak raja, pasti dia itu pembohong.
Artinya dia bikin perubahan atau revolusi atau kegiatan itu rajulun yatlubu mulka abi. Jadi Kanjeng Nabi kegiatannya rak dakwah teng kampung-kampung wong dijak bertauhid, dijak ibadah. Umpama dekne anake raja mesti tak komentari rajulun yatlubu mulka abi. Wajar anake raja saiki golek-golek pengaruh mergo kepengin dadi raja kaya bapake. Lane Nabi didesain ora anake raja. Andai kan kamu bilang Muhammad pernah bohong, berarti gak Nabi. Nabi ku mulai cilik ditakdir gak tahu bohong karena maka naliyadarul kadziba alan nas. Gak mungkin Nabi kok di masa lalu tukang nopo. Makanya saya pernah ketemu sama orang orientalis. Kelebihan Nabi Muhammad itu mereka tanya, Pak Bahak, kenapa orang Islam itu ngitungnya Muhammad kok mulai jadi Nabi? Bisa saja sebelum Nabi misalnya dia bohong atau nakal atau selingkuh. Terus tak jawab. Apa pernah Abu Jahal, Abu Lahab mendiskreditkan Muhammad, ngenyek Muhammad mergo tahu zina, tahu maling? Enggak tahu. Mulane omongane Abu Jahal iku ya penting dadi rujukanku. Paham iki? Lho iki pancen nyata. Saiki nek wong Islam ngelem Nabi Muhammad wajar dene Islam. Ketemu Abu Jahal ngomentari Muhammad saiki sok suci padahal dhisik ya pacaran ora ono Abu Jahal ngomong ngono. Perkarane ya ora tahu. Ora kaya Ruhin dadi kiai, wis masa lalune akeh sing ngungkap sok suci. Paham ya? Abu Lahab ya ora iso ngomentari Muhammad nek saiki sok dadi nabi dhisik tau nyolong pelem ora iso pancen. Oh pancen ora tahu dadi mulane wong kafir iku bingung. Perkarane nek ape ngenyek Muhammad ning masa lalune iku yo ape. Mulane kira usah ngaku nabi wis kliwat cara masa lalu wis kadung keliru, paham? Wis kadung napa? Wis kadung napa? Keliru. Selain pintu nabi ditutup, pancen kudu ditutup. Wis ora layak kabeh. Wis kadung masa lalu wis kadung napa? Keliru. Ayo sing sok khusuk-khusuk iku. Dhisik tau pacaran. Sing ora tau pacaran tau bodoni wong. Engko sing kiai dhisik sekolahe tau ora munggah. Ono kowe. Pokoke masalah cara ketemu kanca sak kelas iku mesti ngene, dhisik gobloke ra karuan kok. Pamane nak ketemu gurune. Dhisik Alfiah ra apal nek saiki kiai. Mulane kiai-kiai do pinter nak mbek mantan gurune itu salami template akeh mergo sing komentare iku lho sing metu. Kan sing roh gobloke, sing ora napa? Ambek mantan-mantan pacare iku ya lomo kan disuap perkara. Jangan ngomong gitu. Kanjeng Nabi ku ora ngono iku. Abu kowe tumuk dalam semua tarikh sing ditulis wong sak donya. Ora iso Abu Jahal Abu Lahab diskreditno Nabi mergo tahu zina, tahu maling, tahu goroh, gak tahu. Wis didesain sedemikian rupa, malah disebut maksum, wis maksum mulai cilik. Mulane jere, yes akhire hiraku ngakoni. Yiku nabi sing yakhruju akhir zaman. Umpama aku kuat lan mampu, aku ape ngambung sikile. Lata jasamtu ila qadamai. Tak ambung sikile, ora muni tak ambung tangane malah tak ambung napa sikile. Wah, Abu Sufyan susah. Muatek. Nak nganti raja siks, maksudnya nak nganti Heraklius iku iman, kaisar besar iman, mati aku apa ning Mekah. Getun aku ora nggorohno tentang Muhammad, maksudnya dekne getun kok ora. Misale dicerita ngerti ana ngono komentar Muhammad bodoni ya biasa lah tahu ngono. Lah ini kadung keliru, dekne kadung jujur, dadi kuwetune ra karuan. Bon, setelah itu dikonfirmasi malih kalian Khadijah. Khadijah niku tahun nubuwah niku sekitar pinten nggih sekitar 600 pinten 610 berarti sekitar 500 rata-rata orang nulis itu ya 570-an berapa gitu. Karena nubuwah itu sekitar 610 napa? Masehi. Kalau nubuwah 610 ya berarti dikurangi 40 ya umur nubuwah kan pinten? 40 nggih. Pokoke walhasil nubuwah sekitar samonten to nggih wong saniki tahun anggap mawon saiki tahun 1436. Masehi ne mun 215. Berarti selisihnya akan sekitar 600 napa? Tahun. Wis anggap ae kisarane Nabi lahir nubuwah niku abad 7 napa? Abad napa? 7. Kan terpautnya sekitar 600 tahun. Akhirnya Warokoh niku komentari teng Khadijah ngeten. Ya Ammi, ini Muhammad ibnu Akhika. Dia ngaku ketemu Jibril di Gua Hira. Akhirnya Warokoh takok, "Ya ibnu Akhi, madza taro?" Nabi Muhammad cerita aku cerita ora paham. Lane ciri utama wong bener iku kudu cerita kudu ora paham, pokoke cerita ngono. Nabi cerita, aku pokoke ketemu wong sing jarene malaikat. Aku mlayu tak sangka malaikat mati. Mulane aku wedi ndredeg.
Bareng dedek aku didekap kon maca Iqra terus tak waca sampai ting 3 ra iso terus tak waca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Waraqah ku kaget. Mergo ciri utama nabi akhir zaman ku ummi. Ummi ku gak fahaman. Ummi ku saiki ana wong ngaku nabi ora ndredeg ya pede, berarti ngakali dene perkarane direncanakno paham. Nabi Muhammad ora paham, Jibril teko iku mlayu, perkarane wedi. Bareng berwahyu yo mlayu tenan, runtusan. Runtusan teko ning Khadijah, ya Khadijah, zammiluni zam, aku kemuli, aku iku wedi. Mergo ummi ya, Mas. Dadi wedine nabi ora pahame nabi justru dadi alamat kenubuahan, paham ya? Paham ya? Lah anak nabi sing palsu-palsu ora ndekne memproklamirkan diri bentuk dhuwit ben dadi nabi terus diumumno dhewe. Kayak Hulam bin Mirza terus kenane musotek tapi ra sida terus macam-macam lah itu kan. Sing sida dadi kan Ahmad Hulam bin Mirza, dadi ngaku nabi ya terus di pengaruh napa Ahmadiyah. Tapi ku gak nabi, perkarane ngakune nabi ku alami, ummi mesti ndredeg kaya Nabi Muhammad ndredeg. Wong roh kabeh nabi pas matur Khadijah zamiluni. Dikemuli Khadijah terus dikandani Khadijah. Mergo ummi dadi ummi ku ibu-ibuan kagetan wedinan. Akhirnya terus dikomentari Waraqah, kowe iku calon nabi kaya Musa. Wa yudrikni yaumuka la nasartuka nasron la ansurka nasron muazzar. Umpama mat aku menangi kowe tak bela. Dan jenengan bela kula perkarane napa? Somben aku ben bela kowe pas kowe diusir kaum. Itu Nabi kaget. Awamu khrijiyahum. Kalau iki apal ta teng Bukhari teng Muslim. Apa kaum saya mau mengusir saya? Karena Nabi pas niku GR gede rumangsa kaumnya selama ini memperlakukan beliau baik, menggelari Al-Amin karena beliau putra tokoh. Tapi kok jare Waraqah sok ben dekne diusir. Makanya tanya, masa betul kaum saya nanti ngusir saya? Terus kata Waraqah, orang seperti kamu sok ben nasibnya iku mesti napa? Diusir. Nah, ini kan beberapa alamat yang didhawuhna Ibu Bukhairah, Waraqah, Khadijah, Maisarah terus terbukti suatu saat Nabi Muhammad benar-benar diusir dari napa? Dari napa? Mekah. Ampun, Khadijah kabeh wong tambah mantep. Nah, mulane barokah ngluyur nggih niku Waraqah niku penginjil sejati, ahli Injil bahasa Ibrani diterjemah bahasa Arab. Ibu Bukhairah iku pakar Injil sing urip teng Syria, iki asli bahasa napa Ibrani. Wong Yahudi pakar-pakar Taurat, yo ngerti apa ana nabi yakhruju akhiras zaman. Ampun. Dasar Yahudi pinter ngene niku masyhur. Sing diceritakno teng Tiba niku Al Haditsus Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala allamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhilhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisa yaqusu sya'ruhu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal ummah. Jare Yasar bin Atha nyeritakno Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar tiyang Yahudi. Aku mulai cilik diulang bapakku Taurat. Tapi anake ono sak lemper sing ilang. Jadi misalnya bar nomor 12 langsung 14, bar 14 langsung 16. Pokoke ono sak lemper sing ilang, nomor pira ora roh, ora ono penjelasane. Bareng bapakku mati tak buka, kena opo sak lemper iku ora diulang nomor. Kok sak lemper iku disimpen visunduk. Bapak ya goblok ora diobong dhewe ya gumun. Kan alamani abi at-taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk. Lan kula ora usah dibaan mergo apa? Sing dibaan kuwe wae mergo ora apal. Dadi jeneng. Ora koyo wong awam, sing apal pisan dijak dibaan. Wong alim ojak bengak-bengok, malah ngrameni tok teman. Aku sing nerangno, sampean sing napa? Nah, nek sampean kapan-kapan Mustofa nek di dhuwit tak kon dibaan aku sing nerangno, Mas. Nah, tapi nek kira di dhuwit ya ora sida terus acara iki. Jadi ajane kula kepengin krungu kabar acara dibiayai Mustofa mbek Rugen aja sing suke ben dadi berita, paham ya, ben dadi berita. Nek di dhuwit ora sida nganti mati ora sida. Jadi terus ketika bapakku mati, catatan iku tak buka. Ya mau cilirune bapake ora diobong. Fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Ternyata di satu lemper iku ana penjelasan sampeyan ana nabi akhir zaman sing lahire ning Mekah, hijrahe ning Madinah, tapi kerajaane ning Syam. Kerajaane ning Syria. Tenan.
Akhirnya Kabul Akbar dadi sahabat papan atas perkarane ndekne roh Kanjeng Nabi sesuai definisi sing ana ning Taurat. Lha iku terus nubuwah iku jelas, mulane sebuti alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang membaca Taurat secara detail itu mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anaknya sendiri. Sampai Umar takok, "Fa kaifa bidzalika ya Kabul Akbar? Kok iso kowe kenal Muhammad koyo kenal anakmu?" Jarene Kabul Akbar, "Aku malah ambek anakku curiga, ma adri mata falun nisa." Aku ora roh bojoku iku ana penumpang gelap ta ora iku malah ora. Tapi nak Muhammad iku detail penjelasane ning Taurat detail. Mulane aku yakin nak Muhammad ku nabi, tapi nak anakku aku ora pati roh anakku tenan. Mbok ora wong mbok bojoku iku mbok penumpang gelap. Mbok ora. Mulane wa ma adri mata falun nisa. Aku ora roh bojoku iku tenan ta ora iku anakku, tapi nak Muhammad Rahman sebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi detail. Mulane Kanjeng Nabi tambah suwi pengaruhnya tambah gede. Akhirnya tenan, wong Yahudi terus iri tenanan terus ana revolusi. Tapi wong pangeran nek ngersakno kuat nggih kuat. Akhirnya wong Yahudi sukses, gini wong ngerebut Israel nganti sakniki. Perkarane Madinah mun mboten saged, Mekah, Syria mboten saged. Di sakniki gadah Yerusalem, gadah Tel Aviv nih, nganti sakniki. Tapi nggih ora mesti terus gonta-ganti. Riyen niku nate lami dikuasai Yahudi terus dikalahno Umar bin Khattab. Umar bin Khattab suwe-suwe kalah meneh, terus wonten Salahuddin apa? Al-Ayyubi. Terus kalah meneh nganti sakniki. 50-50 sakniki. Wong Palestina yo ora mati-mati. Ijek wae urip. Mulane kan ada orang Israel ora iso dikalahno, masuk Palestina ora iso dikalahno nganti saiki ijek ono. Cek seneng ngelem napa? Israel. Wong padha ora kalah kok barno ora wis pokoke. Oh, ya artinya kan ngelem Israel berarti kok pemuja napa? Israel. Nyatane Palestina yo ora ilang kan berarti juga ndak kalah kan? Lah Yahudi niku nganti sok ben ila yaumil qiyamah niku wa ista'adzana rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamati mayyasumuhum su'al adzab. Mulane Quran ketok bener ya. Allah mun janji teng Kanjeng Nabi Muhammad kira usah kuwatir. Aku bakal ngirimno wong ning wong Yahudi sing bakal nyiksa yasumunahum su'al adzab. Riyen sahabat maca ora paham. Ora pahame perkarane ya pancen Quran sebagian sahabat ora perlu paham. Ora krana goblok perkarane ora roh. Dadi do iman tapi ora paham maksude piye kok sok ben ana wong sing nyiksa wong Yahudi soal tapi ora paham tapi iman. Wala-wala zaman ana Hitler nih. Sahabat ora roh ana napa? Kuwi ku wis pangeran janji sok ben selalu ana wong sing nyiksa wong Yahudi ya sumunahum soalat. Ila yaumil qiyamah ono terus. Kira usah takok iku kapan sing jelas wis tau terjadi zaman napa? Iku rak tunggale Imam Bukhari niku tahun 200 Hijriah. Ndekne ngriwayatno hadis la taftahunnal Konstantinia. Kowe sok ben bakal buka kota Konstantinopel. Padahal Konstantinopel zaman Imam Bukhari jek dikuasai Romawi. Tahun 600, tahun sekitar 200 sekitar 800 Hijriah. Napa 1100 pinten tenan dibuka Pangeran Fatih. Pangeran Fatih itu dinasti Ottoman zuriyae Sayyidina Sinten Husain. Napa Sayyidina Utsman. Paham? Mulane masjid tenggene masjid biru tenggene Istanbul jenenge Masjid napa? Al-Fatih. Mergo Konstantinopel sing buka sinten Pangeran napa? Fatih. Terus dia anak putu termasuk Raja Sulaiman sing sakniki teng film-film niku, Raja napa? Sulaiman niku anake putune Pangeran napa? Fatih, pemerintahan Ottoman. Lha sampean bayangno Nabi Muhammad tuh tahun pinten? 600 tahun sebelum terjadi Nabi pun diriwayat Imam Bukhari tahun 200 lataf tahunnal Konstantinia. Ya ampun. Lah kok ora nabi ku piye? Maksud iki balik lha kok ora nabi ku piye? Dadi alamat nubuwah iku begitu jelas. Lah saniki wong Islam piyambak rapati kenal nabi ini. Semua roh sok bentuk syafaat, pokoke entuk syafaat. Wis ngono tok. Padahal wong nak ora roh dalailun nubuwah kadar imane ning nabi ya rapati ya. Mergo rapati roh dalailin nubuwah. Mulane ulama-ulama itu seneng aran dalailun nubuwah. Tujuane wong semakin roh bukti Nabi Muhammad ku nabi berarti otomatis imane tambah. Lah wong-wong pinter kudune alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna.
Dadi kenal Muhammad ku detek. Mane kula nu ngrasa para Kanjeng Nabi ki nak pas sinau Bukhari sing tentang Dalailun Nubuwah. Mergo Dalailun Nubuwah iku unik. Artinya nggih unik. Mboten kena ditebak nggih umi, nggih kelihatan umi. Paham lah sakniki wong ora pati seneng ngluyur. Perkarane fatwane wong zuhud-zuhud sing ora iso ngaji jare wong kudu nengok-nengok ning omah ora rek kluyuran, mari kena angin imane obah. Ya ora usah ngono-ngononan. Quran niku pokoke awalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi. Kadang awalam yasiru, kadang afalam yasiru, kadang pakai khitab kul siru fil ardi. Lah kecuali masalah kira di dhuwit mbok rewangi utang-utang, lha iku aja. Nek iku masalah kan. Jatah belonjone susune anak mbok keluyuran ya taqabbal wa minkum taqabbal. Tapi cara aku nak kiai-kiai sing mampu ora usah numpuk donya mobil nganti 3 tuku sawah sing akeh tok nggo ngluyur lumayan nambahi dalailun nubuwah. Kok sok ben Islam niku nak ora ana ulama sing loro entek. Cek niku masalah-masalah fikhiyah. Nggih, masalah-masalah napa fikhiyah. Misale ngeten masalah fikhiyah. Sayyid Muhammad sing terkenal alim Mekah niku riyen nate diberi pertanyaan karena beliau pernah ke New York. New York itu kalau dihitung matlaknya dengan Ka'bah itu pas di bawahnya. Berarti kan bebas jihah, bebas arah. Mergo bumi bulat bola. Nak misalnya Mekah pos dhuwur terus New York pas ngisor kan berarti bebas arah. Mergo ana arah iku nak rubuk. Mulane sampai saiki dadi masalah fikih. Wong New York ku nak salat madhep ndi? Wong bebas arah. Lho kita duwe arah perkarane mbek Mekah ku ana katulistiwa. Mulane ulama Indonesia kok gak ngalim bangkune. Lho kowe ngaji takrib ning kutub diguyu. Ulama Indonesia ngalim wis adone kok ora ngalim piye? Waktu sing diulangno Jibril Nabi Muhammad itu persis waktu sing ning Indonesia. Subuh iku mulai fajar sodik nganti srengenge meletek. Ning Indonesia ana srengenge meletek. Zuhur iku nek wis istiwa luwes sithik jenenge zawal. Indonesia ya ana zawal, ya ana istiwa. Engko enteke wektu asar nak surupe srengenge oleh maghrib. Jajal kitab takrib waca ning kutub. Faslun. Wah, alhamdulillah. Waktu ning asar entek nak mlek surupe srengenge. Surup terus, Mbah. Poso iku mulai fajar sodik nganti srengenge surup. Surup terus pirang-pirang tahun mati kabeh perkarane. Utawa wong kutub ora usah poso wong bengi terus. Lho iku nak ulama ra ngluyur ora ros, tidakne agak ngluyur fisike, ngluyur uteke. Kula nu gak ada kitab karangane wong kutub. Perkara niku kula di kepentingan nak wong kutub fatwane iku piye. Kula yo duwe kitab karangane wong Inggris. Karangane wong Amerika kula gak ada, saya kakak bani. Kula di kitab karangane wong sak donya butuh kula nu nak gawe hukum iku piye daerah-daerah yang berbeda. Lah kira ora rasane dadi ulama, loro kaya kula wis ora usah kepengin, loro perkarane. Indonesia iku bejo mergo diliwati khotul istiwa. Cara bahasa Indonesia katul istiwa. Khotun maknane garis, istiwa iku seimbang. Jadi khotul istiwa adalah ning sigari bumi pas tengah. Mulane mbek Mekah sami karena sama-sama diliwati khotul istiwa. Penak dadi wong Indonesia. Ngaji takrib aman. Enggak diarani pembohong kiainya. Coba kitab itu baca di kutub. Bihuru bisamsi srengenge endi, Mbah? Tulu isamsi srengenge endi, Mbah? Ora ono apa? Ora ono srengenge. Pemenen ana keterangan hadis Kanjeng Nabi misalnya, abridu bidzuri, kan azur ngenteni adem terus, Mbah. Oh kacau kabeh pokoke semua aturan. Lah iya nek kitab takrib Pak, kesunatane nek zuhur panas banget kon ngenteni adem terus mbok waca ning kutub. Walah, Mbah. Ora trimo adem mong. Beku. Mulane kula niku butuh betul. Nah, mulane alhamdulillah saniki ana Rabitatul Alam Al-Islami. Ulama sak donya duwe ikatan. Termasuk Indonesia sing makili kados Mbah Mun, kados Kisal. Dan saya selalu baca jurnal Rabitatul Alam Al-Islami karena untuk memutuskan kayak di Belanda itu kadang rino nganti 16 jam, tapi kadang mau 9 jam. Itu pasane piye? Kita ini bejo, ada katulis. Sehingga semua kitab yang kita baca itu tidak ada yang janggal. Nah, sekarang pertanyaan fikihnya adalah apa boleh kita ngejar matahari? Misalnya begini, ben sampean ngerti, ben tau mikir fikih barang. Kulo nate ngalami piyambak. Saya pernah 2009 itu dari Jakarta itu jam 12. Jam 1 tepat. Naik pesawat mau umroh.
sama krunya dibilangi bahwa penerbangan 10 jam. Ya penerbangan 10 jam. Berarti logikanya kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 1 malam. Logikanya kan sampai Mekah 1 malam. Ternyata enggak. Pas landing di Jeddah itu srengenge cek panas sekitar 4:30 jam 5. Pertanyaannya, umpama aku poso. Poso kan berarti nak aku terbang jam 1 kan 5 jam lagi buka. Jebule bareng ngulon wis 10 jam ning Mekah iku urung surup. Lha iku oleh buka ta ora ya. Nah. Mulane jogeman ke pas poso terbang ngulon. Lah saiki misale diwalik wong Mekah jam 1 awan sugih. Jam 1 awan sugih moh poso 5 jam terbang ngetan. Lagi sak jam ke Indonesia. Buka oleh ta ora lho. Dadi iku termasuk pertanyaan-pertanyaan yang Rabitatul Alam. Mustofa Ruhin ora tau mikir, mergo ora tau ngluyur. Momen geger tahlil bid'ah ta sunnah iku wis dibakas mulai dhisik, tukaran iku wis dhisik. Mbok mikir liyane ra ya kenek. Gak wani sing biasa debat tahlil sunnah ta bid'ah dijak bakas hukum-hukum sing rondok rasional lah ya kenek. Ben padha-padha golek kitab sing aneh-aneh. Nah, cara kowe misale wong Mekah jam 1 awan. Moh poso 5 jam lagi, ya kan? Kalau nunggu jam 6 kan 5 jam lagi. Terus dia terbang ngetan. Kira-kira penerbangan 1 jam apalagi pakai jet misalnya, kan terpaut 4 jam kan? Tak baleni Mas ben kayak mikir. Mekah Indonesia kan kacek 4 jam. Berarti misalnya orang Mekah itu jam 1 siang, kan kalau dia tetap di Mekah kan puasanya 5 jam lagi. Kalau dia terbang 1 jam sampai Indonesia wis surup to ora? Surup. Berarti dia kan pasane mau 1 jam kan, harusnya 5 jam lagi, cukup 1 jam. Lha misale terus wong Mekah terbang maro Indonesia oleh buka ta ora? Cara kowe, Mas? Ora iso tekan den. Ora tau mikir to kowe. Ya alhamdulillah lah iya enak. Dadi mulane wong gak matur nuwun mbek ulama iku sableng tenan. Ulama iku wong bingung. Ora perkara dhuwit, nek ora di dhuwit biasa, maksudnya bingunge perkara ngono. Kulo nu nak haji, nak umroh nu seneng ketemu ulama-ulama sing saking Yaman, saking Mekah, sing alim-alim sing ikhlas-ikhlas. Kita mau diskusi ngoten-ngoten niku. Sampai sekarang jadi pertanyaan besar. Masalahnya nanti kalau itu anut daerah wong Mekah sing sugih-sugih di jet-jet pribadi yang jam 1 terbang. Nah, lah engko nek Indonesia wedi imsak jam 1 bengi, Indonesia kok wis jam 4 wae imsak, terbang ngulon. Lho kan ijek bengi berarti nih. Paham ya? Aman dek ijek imsak terus. Lah iya nek Indonesia wis jam 3 kan sak jam kas kan imsak misalnya. Terbang moro ngulon. Tok Mekah ijek jam 2 bengi neh. Damai dek ijek mangan meneh. Lah yo wong ngindari poso kok gegere ngetan. Lha tapi sampean ben ro, lha iku jenenge wong ku ben ro afalam yasiru fil ardi ana awalam yasiru fil ardi. Dadi wong ben ro, hukum geografis sejarah wong ya beda-beda, hukum ruang dan wektu nggih wong beda-beda. Lha iku ulama tugase nggarap detail itu. Nah, makane wong bodho repot. Wong Mekah wis bodho kok Indonesia rong bodho engkek. Wong Mekah pusat Islam ya goblok kok ora barbar. Wong Indonesia ambek Mekah iku wektune mergo bulan iku kok kulon seringe kok wetan, mulane tanggal yo dhisik kulon. Mulane Mekah mbek Indonesia seringe bodone dhisik ndi. Mekah. Ape yo padha mergo jare Mekah iku pusate Islam. Sesuk ngono Mekah salat oleh mubeng Indonesia ora oleh malah. Kaca edan bareng. Wah, kayak wong kaji-kaji bento ya tau menang ya salat fena. Oh, nek Mekah bebas Indonesia kok ora bebas jadi aduh. Nek kaji bahlul iki repot. Wis repot terus ngrusak tatanan. Napa? Ngrusak napa? Tatanan. Kulo sering ditangleti kaji-kaji bahlul. Gus, apa ana kaule, Gus? Wong Mekah biasa, Gus. Nak pas salat ditelepon tertelpone diangkat muni sholli. Apa ana kaule Gus? Oh, Arab bento dadi ana
Anjen kula lah bola balik roh Mekah HP telepon diangkat. Soli terus dilepsaki meneh maksud kurang ajar. Jadi apa ana kaule biam wong biento ya. Mekah berdua iku sing turunane Abu Jahal sing ngono-ngono wae. Oh, pepene Mekah itu dadi napa? Dadi napa hukum? Mekah apik wong Indonesia ana salat. Wong Mekah parah. Wong nggawa kursi kuat mlaku mindah kursi kuat ana salat lungguh nek gak wong Arab kan. Wong Indonesia iku nek arah setruk ora ngarah salat lungguh. Wong Arab awake kuat nggo kursi ngalor ngidul iso nak salat iku. Lungguhe ning kursi ora lungguh kaya deprok tasawuf awal mboten lungguhe ning kursi penak model. Kursi kok ana kaule baham ya kaul bento ya Mekah bento kok tinut. Paham ya, terus ngeluyur ku penting karena kita terkait ahkam tarikhiyah, ahkam sejarah ya butuh wong ngeluyur. Ahkam fikih ya butuh ngeluyur. Mulane nek kira iso ngeluyur ya matur nuwun mbek sing ngeluyur. Termasuk Imam Ghazali riyen itu berapa negara yang dikunjungi Imam Ghazali. Imam Syafi'i itu mulai Mesir sampai macam-macam dikunjungi semua. Karena dekne gak percaya hadis kecuali ketemu sing nglakoni. Masuk harus berburu hadis sangka Amr bin As. Amr bin As uripe nang Mesir, akhire Imam Syafi'i urip nang pundi? Mesir. Sampai ngoten. Kok nek hadis Abu Musa Al-Asy'ari do ngurus ning Yaman. Nek hadis Salman Al-Farisi do ngurus ning Baitul Maqdis, mergo Salman Al-Farisi uripe teng Baitul Maqdis. Keluyuran. Gak ngono. Abdul bin Mas'ud nate ngluyur sak wulan mau krana hadis itu. Padahal dekne sahabat Nabi. Cuma pas hadis iku ora krungu langsung kok Nabi. Diparani wonge nganti moro Mesir. Apa bener Nabi ngendikan iku? Jare ngendikan iku ambek kowe iya. Mulai meneh mokor. Mau perkara konfirmasi satu hadis. Lha disebut afalam yasiru awalam yasiru. Bila bae Nabi ditakdir wong pilihan. Mulane summiya biku soyil litaqasi fi biladi qudu'atal qasi. Mulane bae Nabi wong luar biasa. Terus iku sing disebut awali ila fi quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Jadi wong di pembanding. Nggih wong gada napa pembanding. Termasuk Dzulqarnain. Dzulqarnain penggane yang ngluyur. Sampai hatta idza balagha maghibas samsi wajadaha taghrubu fi ainin hamadan. Dzulqarnain ngluyur ana daerah sing normal, ana daerah sing ra normal. Matahari ku terik terus. Sampai ndekne ku ketemu daerah hatta idza balagha bainas saddaini wajada min dunihi maqamal la yakaduna yafqahuna qawla. Sing wong iku peradapane iku aneh. Lamnaj Allahu min duniha sitra. Dadi wong iku ora duwe adat nganggo klambi, ya ora duwe adat ana omah. Mergo uripe do ning guwa-guwa. Dadi ora duwe adat ana sitron. Ya wis. Dadi akhire ngluyur tok kulon, ngluyur tok wetan nganti ketemu daerah sing ora duwe adat gawe omah, mu anane mlebu-mlebu napa guwa. Macam ini kalau namung cerita tentang jenengan sejarah yang soleh-soleh itu ya keluyuran. Tapi keluyuran sing golek iktibar ayat-ayate pangeran, ayat-ayate Allah. Orang mau ape happy niku. Paham gitu. Jadi kalau suwun ben sampean ngerti kena apa Quran cerita walaqad atau alal qaryatil lati umtirat matarasau. Afalam yakunu yaronaha. Ini mriki tafsire fi safarihim ilas syam napa fi safarihim ila syam li faya'tabirun balkan wala yarjuna napa nusyur. Mohon kula terusaken gitu terus ben sampean ro. Imam Bukhari nu tiyang pundi sampean pikir? Tiyang Tajikistan, sakniki daerah Uzbek. Bukhara niku daerah napa? Uzbek. Imam Bukhari namine iku Muhammad bin Ismail bin Muhirah bin Bardasbah bin Bardisbah Al-Ju'fi Al-Bukhari. Niku barokah ngluyur dadi wong alim. Ndek niku wis paling alim ning gone Bardisbah, ning gone Tasken, ning gone pundi sakniki Uzbek. Bukhara sakniki daerah napa? Uzbekistan. Ibuke niku tiyang sugih. Barokah sugih ndekne iso tuku tanah pinggire Kanjeng Nabi, pinggire Mekah. Kula nak pinggire Madinah. Kula nate itikaf teng Masjid Bukhari, terus teng Masjid Nabawi niku sekitar setengah kilo atau 1 kilo niku wonten masjid napa? Bukhari. Dulu itu ibunya itu belikan tanah Bukhari kecil supaya dipakai belajar. Mau cita-citane sitok, ben dolanane anakku ning sarane Kanjeng Nabi. Wis ngono tok. Saiki ora ono wong cita-cita. Anak iki diwarisi toko padahal kiai lho.
Jadi calon wong alim ya anak itu paling enggak orientasinya itu ngaji. Saiki ngajine Mekah jadi wedi Wahabi sowe ngaji. Akhirnya Imam Bukhari mulai cilik dolanane teng Madinah. Ketemu ulama-ulama alim. Kadang rawi ini adanya di Irak, moro Irak. Anane ning Yaman, moro putih Yaman. Anane ning Mesir, moro putih Mesir. Sare Imam Bukhari ngendikan, aku mlebu Irak ping pira aku wis lali jumlahe. Ya perkarane pangeran wis pancen unik. Mboten unik seputi. Kanjeng Nabi nu tiyang pundi? Mekah, yakin nggih. Hijrahnya teng Madinah, yakin. Yakin. Tapi sanate hadis niku liwat Irak, Kufah. Pemale sanate kula jenengan mesti liwat Kufah. Mergo ndelalah akabiru ashabi Rasulillah niku sing urip teng Madinah niku namung Abu Bakar 4 tahun setelah Kanjeng Nabi kabundut, Umar 12 tahun, Utsman sekitar 4 atau 5, mendekati 5. Bar niku Sayyidina Ali uripe teng Najaf, teng Puti Kufah. Sayyidina Ali urip ning Kufah duwe murid golongane Abdurrahman bin Habib As-Sulami. Terus beliau duwe murid Imam Asim. Imam Asim duwe murid Imam Hafiz. Mulane sanadu ahli Kufah iku akrab min sanadi ahli Makkah. Ora lucu. Wong Mekah, Ibnu Katsir ku qoriun makiyun nggih. Rungokno nggih. Ibnu Katsir itu qoriun makiyun. Tapi tuke Nabi bulete ra karuan. Padahal dhekne wong Mekah. Mergo apa? Ora ana sahabate Nabi akabiru sahabat urip ning Mekah. Kowe tumbuk sejarah Abu Bakar urip ning Mekah mboten kan? Umar yo ora urip ning Mekah. Kabeh al-asra al-mubasysyirina bil jannah ora ana sing urip. Sing ning Mekah nyuwun sewu sahabat kelas kedua kaya Abdullah bin Sa'ib, orang-orang yang enggak populer. Sehingga Ibnu Katsir nak ape tok Kanjeng Nabi muter-muter. Ibnu Katsir terus Mujahid terus Abdullah bin Sa'ib terus Ibnu Abbas ngaji mbek Ubay bin Ka'ab lagi tok Kanjeng Nabi. Sementara Kufah sing luwih adoh sangka Mekah sangka Madinah cepet mergo ning Kufah dinggoni sinten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali urip ning Najaf riyen darani Kufah. Mulane sanad sing paling parah ku sanate Imam Hafiz an Asim an Abdurrahman As-Sulami an Ali. Langsung Kanjeng Nabi. Lha iku pangeran kersa. Mergo dhisik udah berburu afalam yasiru afalam. Mergo wong alim-alim termasuk Sayyidina Ali ku berburu kepengin roh Mausul iku piye. Babilion piye mergo ma unzila alal malaka ini bi Babila Harut wa Marut. Lah Babilon tukang sihir termasuk Saddam Hussein. Niku senengane sihir, senengane santet. Mergo sing mandu dekne tukang sihir. Amar agak roh, nak kula roh, kula kiai. Dadi Tigrit Babylon niku riyen tukang sihir. Di kota Babylon niku gudange napa? Sihir. Niku pertama ditemukan itu oleh riwayatnya Sayyidah Aisyah. Jadi ada seorang perempuan, bojone iku ilang. Bojo lanang iku ilang. Ilang terus dikandani dukun kon nguyuh ning tanur, nguyuh ning gone pawon niku. Sing ana genine apa jenenge? Mari nek bahasa Indonesia dapur iku bangunan omah ya. Apa mustara kowe? Kluweng ya. Kon nguyuh ning kluweng. Bareng wong wedok wis nguyuh ning kluweng kon maca mantra iku mlebu alam liya. Termasuk ning alam iku ketemu bojone. Ternyata orang-orang yang sudah mati di situ itu dadi buruh ning kono. Tapi aja lebokno nyiloro kidul lebok-lebokno. Terangno terus wong mak sugihan macam-macam to ayo klenek ngono. Mboten iki cerita ilmiah mawon. Bareng ketemu bojone dijak mulai ra gelem. Ternyata nama yang populer di situ Muhammad, yang paling ditakuti di alam situ wong sing jenenge Muhammad. Akhirnya dia penasaran Muhammad itu sapa? Kok populer ning alam iku ditakuti. Akhirnya dia lah ning kono dia menyaksikan jagung ditandur langsung urip, klopo ditandur langsung buah. Pokoknya semua yang ditanam itu satu hari itu langsung buah. Akhirnya dia balik ning alam nyata. Goleki jenenge Muhammad iku sapa? Akhirnya rawuh teng Madinah, Kanjeng Nabi lamun wafat. Dekne nyeritakno iku teng Sayyidah napa? Aisyah. Terus wong roh maknane wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Terus faya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Termasuk khase sihir iku dukuni guna-gunani wong ben pegatan. Nek ana pasangan ayu, pasangan macam-macam kadang didukuni ben pegatan. Lan nek nek dibojo ayu hati-hati mari pegatan koyo ruhin niku dadi perkara. Dadi ngono iku ana, tapi ngono iku ya ora mesti santet, tapi ana di antara khase santet itu apa? Fa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mulane wong hati-hati nek jejodonan ya ndonga, perkarane mungkin ana wong sirik diwirid ben apa?
pegatan. Lah nek bojo melek rasa kuwatir insyaallah wis ora ono sing mirip. Paham wis ora ono napa? Dadi iku pangeran cerita ngono iku alam sihir. Tapi terus Allah balekno ning alam tauhid. Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa bi'idznillah. Wis kira usah kuwatir sihir, ora usah kuwatir santet, iku ora bakal terjadi tanpa izine. Tapi apapun itu Babylon itu kota sihir. Mulane Ibnu Umar ora percaya wong Kufah. Kufah klenik. Kufah iku apa? Ora percaya. Dadi ceritane Sayyid Husain, putrane Sayyidina Ali niku diparani tiyang Kufah. Jarine lho. Ya Husain, kita ini ada 30.000 orang siap bi'atkon dadi Amirul Mukminin. Kowe aja gelem dipimpin Yazid. Dadi wong Kufah iki sowan Sayyid Husain. Ya Sayyid Husain jenengan mau ampun purun dipimpin Yazid, monggo lah urip teng Kufah. Penak teng mriku. Kula angkat dadi Amirul Mukminin. Akhirnya Sayyid Husain karena beliau masih muda, konfirmasi sowan cara saiki sowan teng Ibnu Abbas, berarti teng Palik ya. Palik misanan kan Ibnu Abbas kan misanane Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdullah bin Abbas bin Abdul. Berarti Ibnu Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Berarti nak Husain putune Nabi pernah mbah nggih. Mbah misanan nggih. Nggih. Nggih to Fatimah mawon Sayyidah Fatimah mawon ngundang Husain kan Paklik ngundang sinten Ibnu Abbas kan Paklik nggih. Sampeyan nasab yo ora hafal lho ngene nang muni seneng Kanjeng Nabi umpama. Sayyid Husain niku bin Ali. Nak ibuke Sayyidah Fatimah berarti Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Berarti misanan kan sederajat. Berarti Sayyid Husain wajar kan sowan sinten? Pernah mbah nggih, mbah misan. Niku jare Ibnu Abbas dawuh ngeten. Ning ndi cung Kufah. Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora ono sing bener. Senengane cidro. Senengane nyulayani apa? Janji. Gak seneng. Apa kowe ra eling apa yang diperlakukan wong-wong Kufah mbek bapak? Sayyidina Ali nyuwun sewu kapundhut di Najaf juga karena dibunuh. Lho ngono kowe kok ape moro ndi Kufah? Delala tenan, mok diakali cara diakali tok Karbala. Sayyid Husain dibantai. Mulane Karbala Irak iku gone balak, engko dipasutno mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Yusa sampai Nabi Muhammad sampai Ibnu Abbas. Mulane wong alim nak krungu Irak rusuh iku gak kaget. Wong negara dipasutno mulai Nabi sampai entek. Iki khase analisise wong alim. Tapi wong saiki sekuler kabeh ora seneng analisis model ngene iki ku. Gak seneng. Wis pokoke model sekuler karena berebut minyak. Wis ngono-ngono tok pokoke ngono, pokoke ngrono konflik karena berebut. Tapi wong alim ku ora ana kota dipasutno wong saleh akeh kaya Irak. Mergo Sayyidina Ali dikapunduti yo ning Irak, Sayyid Husain dikapunduti. Dadi Irak ku kota paling akeh dipasut. Mergo kunane kuno duwe Babylon nggon sihir. Mulane ada saiki ana kiai ndongakno Irak supaya damai ngene. Nek wong alim kuwi apa iso kutha sing dipasutno Nabi samono iki damai. Mulane wong grono ndonga ngono meni. Amin tapi rapati tenanan Gusti. Umume wong muni amin tapi kula ora tau yakin. Aku wong alim ora sejarah dadi ya semono. Paham ya dadi mulane yo afalam yakunu yarona wis kunane kuno. Wa ma unzila alal malakaini Babila Harutawa. Apa meneh ning Musol kerajaan sing ning nggone Babylon nate wonten tiyang jahat namanya Bukhtanasor. Nak ejaan Latin Nebukadnezar. Nebukadnezar ku dhisik pasukan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Dadi artine wong ning Irak ku kakean wong masalah. Kakean wong. Saiki wong do empati mbek Irak mergo amen rusuh ora barbar. Wong kula lahir tahun 70, iku mulai cilik, mulai paham yo rohku yo Irak perang mbek Iran. Rodok paham mbek Amerika. Saiki mbek ISIS perang terus yo kok ora kesel. Yo kok rantek. Ndak artinya kalau cerita mawon, orang bisa menganalisis secara sekuler itu karena minyak, karena politik. Tapi kalau orang alim itu bacanya sederhana. Dhisik Ibnu Abbas ngomentari Irak Al-Kufah la tafi. Wong Kufah ora tau jujur. Ya sampean saiki terserah jeng ngaji kula apa milih analisis model wong alim apa model sekuler apa model ra roh ya semonggo wis
Tapi gue iling-ilingan. Inna fi dzalika la ibrah. Pokoke ilmu iku dadi napa? Ibrah. Nggih pokoke kula suwun ilmu dadi napa? Ibrah. Lha iku ya barokah keluyuran wae. Barokah keluyuran dadi wonten Babil, wonten Kufa, wonten Karbala. Nah, darani Karbala ini mergo dawuh Said Husain. Said Husain niku bareng badhe dugi Karbala, tangklet sampai pengawalin. Itu mana? Maksudnya itu mana? Niku Karbala. Fa wa inna hadza karobun wa balaun. Inna hadza karobun wa balaun. Jadi Said Husain mau maca Karbala, karobun niku susah, balaun niku musibah. Terus disingkat dadi napa? Karbala. Tenan delalah piyambake kapundhut teng mriku. Ane kayak ben sejarah ya wis akhire dadi Karbala. Ya wis ngoten niku sejarah, tapi kunane kuno mulane sampean ora usah urip ning Irak. Tapi yo ngono, tapi pangeran ngersakno ngono. Pusate ilmu riyen niku Kufah, mergo wonten Sayyidina Ali, wonten Imam Syafi'i lahir teng Baghdad. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir teng Baghdad. Mulane itu yo bingung. Jare nggon balak tapi ketuane wali yo teng mriku. Nek film-film Jin Aladin yo Baghdad padha. Ya semoten niku. Wis wae sunnatullah falan tajdali sunnatillahi tabdila walan tajdali sunnatillahi napa tahwila. Wis wae sementing wa awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ara'aita ana to ngerti sira Muhammad akhbirni tegese kula aturi nyritakno sira Muhammad. Man iku sapa ittakhadha kang ngalap sapa man. Akhbirni man ing wong ittakhadha kang ngalap sapa man ilahahu ing pangerane man. Hawahu ing hawa nafsune man. Maksude niki ditaklib ya. Manit takhudha hawahu ilahahu. Wong sing menuhankan hawa nafsu. Mahwiyahu tegese barang sing disenengi man. Kudima den disikno apa al maf'ul sani maf'ul sani. Maksude ilahahu. Mestine kan nak cara redaksi biasa napa ittakhudha hawahu ilahahu. Li anahu krana saten maf'ul sani ka aham luwih penting. Wa jumlatu man takhudha uta jumlah man takhudha iku maf'ulun awalun. Iku dadi maf'ul awal li ra'aita ketil fathra aita wa sani ku afa anta takunu ali wakil. Mesti jumlahe dadi maf'ul. Afa anta ana ta sira iku takunu ana sira alihi ngatasi wong sing kelakuane ngene iki. Ana iku wakilan iku wong sing dipasrahi hafizan tegese wong sing jaga. Tahfaduhu kang jaga sirahu ing ikilah man anitibai hawahu saking nuruti hawa nafsune wong. Mat kowe ora wong sing tukang jaga wong liya lah, tegese ora iku urusane dhewe-dhewe lan amaluna walakum napa amalukum. Am tasabuna ta nyangka sira Muhammad ana aksarahum ing sak temene aki-akiye penduduk Mekah. Yasmauna iku gelem krungu sapa penduduk Mekah sima atafahum ing lan krungu faham. Aw yakilun utawa gelem diakal sapa penduduk Mekah. Maing perkara takulu kang ucap sira Muhammad lahum maring penduduk Mekah. Mat apa nyangkamu wong Mekah diakal wong ora jare pangeran. Dadi pangeran nak ngenyek wong Quraisy sing ora gelem iman. Mat mangsamu wong Mekah diakal tapi ora diakal blas. Inhum illa kal an'ami balhum adl. Inhum mahum ora ana te penduduk Mekah riyen illa kal an'am kecuali kaya kewan. Balhum bali utahe penduduk Mekah adl luwih sesat apane sabilan dalane. Malah apik kewan akhtau tegese luwih salah apane tarikon dalane. Minha dibanding an'am. Li anaha krana sak temene an'am iku jek tangkodu nurut sapa an'am utawa apa an'am liman maring wong ya ta'ahadu kang ngrumat sapa man ha ing an'am. Iki apik kebo mbek sing ngrumat nurut. Manusa iku sampai sing ngrumat rupane Allah mboten napa? Nurut. Dadi pangeran nek sing nyak manusa entek ngamek inhum milakal an'ami balhum. Jek apik kebo, jek gelem nurmat sampai sing ngrumat. Asu diceluk sing ngrumat moro. Abu Jahal diceluk sing ngrumat ora moro. Mulane balhum adallu napa? Sabila. Li anaha kron sak temene an'am iku tangkodu iku nurut sapa apa an'am liman maring wong. Ya ta'ahadu kang rumat sapa man ha ing an'am wa hum utawi kabeh utawi penduduk Mekah riyen Quraisy iku layuti una iku ora padha utawa kafir Mekah iku layuti una iku ora padha nurut sapa penduduk Mekah maulahum ing tuane penduduk Mekah almun ima kang paring nikmat alihim ing atase penduduk Mekah. Lah niki bukti nak teori kula bener nak bar geografis tarifiyah. Nak bar daerah sing kaitane sejarah mbok pelajari, saiki belajar secara geografis sing diakibat ahkam fikih, sing diakibat hukum napa? Fikih. Mulane Allah nerangno alam taro ila rabbika kaifa maddad zilla walau syaa la ja'alahu
sakinah summa ja'alna samsa alaihi dalila. Alam tarono ta ora angen-angen sira tang durangan sira ila rabbika maring pangeran sira fi'li rabbika tegese prilakune pangeran sira. Allah niku gada adat gada sunah kefa hale kaya apa madda ndawakna sapa Allah taala azilla ing ayang-ayang min waktil isfar saking wektu isuk sing urung mletheke srengenge ila waktu tuli samsi tumeka maring mletheke srengenge. Walau sa'a umpama ngersakno sapa wa ta'ala la ja'ala dene gawe sapa Allahu ing dil digawe sakinan ing tengok-tengok. Mukiman tegese tengok-tengok. La yazulu ora ilang apa dil bitul isamsi kelan mlethake srengenge. Ya nyatane saiki wonten foto, artinya bayangan sing didiamkan riyen nek wong ngersakno ya iso wae. Sumaja'alna mongko nuli gawe sapa wa asam saing srengenge alih ing atas dil aidil digawe dalilan ing dadi tondo. Falo la samsu mongko utawa ora ana umpama ora ana srengenge ma'rifa mongko ora den kinawerwi apa adilu apa ayang-ayang. Semakobat nau mongko nuli narik ingsun hu ing dil aidillah tegese ayang-ayang almamduda kang dawa tak tarik ilaina maring ingsun. Qabdon klan narik yasiron kang sithik. Manane khofian tegese ingkang samar bidul isamsi kelawan sebab mletheke srengenge. Mulane ngaten nggih terus pangeran wis pol pintere, mulane gawe desain Ka'bah niku pas suratul ardi. Nggih, kula balin malih. Allah ndamel Ka'bah niku pas tengah bumi. Lah nek sampean takok protes, lah nek bumi bulat bola kabeh rak tengah ya kowe goblok. Lah nek ngono nganggo ilmu kaya Abu Nawas. Ditakoki Harun Rasid di tengah bumi terus dicubles ngawur nek ora percaya ukur dhewe. Jadi Abu Nawas kok pinter-pintere wong. Harun Rasid itu berkali-kali kepen ngalahno tapi ora tau menang. Abu Nawas tahu dikei pertanyaan, ana pengawale Harun Rasid ku papat. Wis kon nggawa ndok kabeh. Abu Nawas diceluk. Kon melok adus ning Tigrit ning Furat ning Furat ku kali Irak. Pokoke sing ra nggawa ndok dihukum mati. Abu Nawas tok sing ra nggawa ndok. Padahal sing papat pengawal wis dikei ndok. Lah ning jero kali oleh golek ndok ku kapan? Wis entek akale. Wong nyangka mesti Abu Nawas iku kalah. Wis ora mungkin sak cerdas-cerdase wong tok ndok ning jero napa kali. Masih dikeki wektu 2 jam ya malah mati to seluruh 2 jam. Ndekne tenang guys, bareng wis mlebu jero kali sentek akale dhewe diceluk. Ndekne kabeh munggah wis nggawa ndok. Abu Nawas munggah keluru, aku pitik lanang ra iso ngedok. Harun Rasid ku ra iso. Wong kok iso cerdas. Parah Abu Nawas iku parah, dadi sentek akale jenenge Harun Rasid ngadepi sinten? Oh nah, tapi seneng akhirnya. Senenge yo beda-bedaran kecerdasan termasuk terakhir takoki bumi iku tengahe bumi ku ndi. Wis dicubles terus niki pas nih tengah bumi. Nak boten percaya ukur piyambak. Sekacau bener. Mulai dadi legenda. Napa? Dadi napa? Dadi legenda. Sakjane crita niku sebagian nggih fiktif, sebagian khayal. Tapi kalau gak ada kitab Abu Nuwas, ya kitabnya ya bodoh nih, kitab-kitab cerita ngoten niku ya kitab-kitab bodoh. Tapi nggih seneng mawon nggih hiburan. Kalau saya seneng itu loh, ilmiahnya Abu Nawas, Nasiruddin Koja. Riyen bapak kula niku seneng nyimpen buku-buku Nasiruddin Koja, Abu Nawas. Ada filosofinya. Sebetulnya dulu ceritanya gini, Abu Nawas itu memang sosok yang ada. Nasiruddin Koja itu ya ada. Cuma ndak sengawur yang diceritakan komik-komik itu ndak. Cuma ada filosofinya. Misalnya gini. Ini pelecehan pada orang-orang modern. Nasiruddin Koja itu pakai baju gembel ya, baju awam lah. Dia datang ke sebuah pesta, diusir. Enggak, ini undangan orang-orang khusus, orang-orang parlente, orang-orang mewah. Jadi tidak mungkin kamu dapat undangan, diusir. Bareng diusir, ya mulai deh. Mulai nganggo jas wapi, nganggo celana wapi, terus teko disambut. Disuruh makan, dipersilahkan minum. Akhirnya dia mek anggur, diobekno ning sak jubah ini milik kamu, saya tidak berhak diobekno ning jubah ini ning saya. Bariku pakanan sing mewah-mewah didakok ning saya. Ini, ayo silakan coba makan, ini hak kamu. Karena yang disambut kamu. Orangnya sama beda karena pakai kamu terus disambut. Berarti ini ndak hak saya tapi hak kamu. Jadi wong darani Nasiruddin Koja ku edan. Akhirnya dia memberi jelasan. Tadi saya datang diusir. Sekarang kok disambut karena ganti jubah. Berarti yang disambut itu jubah bukan saya. Jadi mulane kapan-kapan kena nggo jas kok disambut. Iku semua makanan dan minuman hak napa jas.
Itu artinya pelecehan. Betapa bodohnya orang modern. Artinya kalau menghormati orang karena jasnya kan berarti orang modern itu bodoh kan, hanya menghormati pakaian kan, enggak menghormati manusia kan. Mulane Nasir Gajah merasa tidak berhak makan disokno ning sae, disokno ning jubahe karena yang disuguhi iku jasi. Paham nggih? Mulane nek aku hormat Mustofa mergo nggawe takwa, nek tak kei mangan kudu semangan takwane. Perkarane aku darani takwa mergo klambine takwa, mbok kelakuane ra ro. Artinya terus orang menjadi sadar betapa bodohnya kita. Mulane jare Nasiruddin Gojak, tadi itu saya yang datang, kamu usir, ganti jas. Kamu hormati, makanya saya tidak berhak makan ini haknya jas. Akhirnya wong do sadar, ya Allah betapa bodohnya kita. Rumah saku kowe stres boleh pinter kue itu. Akhirnya do sadar. Lah dulu orang-orang tasawuf itu. Lah Abu Nawas ya gitu. Harun Rasyid itu suatu saat ini cerita yang di kitabnya enggak bodoh nih. Harun Ar-Rasyid itu orang soleh, murid Imam Malik. Pinter sekali dia. Orang ono khalifah pinter kata sinten Harun Ar-Rasyid, masyhur. Pinter sekali wong alim. Tapi wong alim kan yo manusa, nek wong wedok tetep seneng. Suatu saat dene mlaku-mlaku wonten wong wedok niku pas hadis riyen kan gak ono jeding tertutup. Wae walhasil dekne roh rambute tok terus merem. Tapi ra iso lali. Tapi sadar nek iku wong ayu ya mbah roe kondi ra rasa. Dekne sadar nek sing adus iku wong ayu. Suwengi ora iso turu. Ora iso turu. Zina gak wani, lali ra iso. Pipi. Ape wae ora pantes. Wong bojo wis papat nambe sitok kan wis resiko to, wis maksimal. Wis ra iso kan. Akhirnya dekne kan di pintu gerbang itu ada ana preman-preman, ana bujangga sing nganggur-nganggur termasuk Abu Nawas. Iku cerita awal-awale keramate Abu Nawas. Akhirnya diundang Abu Nawas. Wabe bujangga diundang kon maca syair. Wis ora ana sing iso nenangno. Bareng diundang Abu Nawas. Abu Nawas teko ngene. Abu Nawas teko pertama cerita. Nek ana wong lanang tersiksa perkara delok wong wedok. Pancen mari ra iso turu. Zina rawani lali ra iso. Wes wae dekne gawe syair ngono. Wah, akhire Abu Rasul, kowe nginceng aku ya. Mboten, Der. Semenjak itu Abu Rasul itu yakin Abu Nawas wong muka syafa. Akhire dekne ngakoni Abu Nawas iku wong hebat. Semenjak iku dekne didewa-dewano. Jadi, padahal dekne yo ngawur ae, mbok wali tenan yo ora roh pokoke. Itu sekelumit cerita Abu Nawas terus dadi masyhur, dadi wong sufi sing paling makalah paling masyhur gini ku raqqa zujaju wa raqatil khamru wa tashabaha fatashakal al amru faka'anna ma khamrun wala qadahu faka'anna ma qadahun wala khamru. Jadi makomku wis koyok gelas putih bersih sing dikei banyu. Wong delok iku koyok banyu tanpa gelas utawa delok gelas tanpa banyu. Dadi aku waliku mbek edanku iku wis dadi sitok, ora jelas. Gak kacau ta. Dadi koyok gelas putih diisi banyu, yo koyok gelas tanpa banyu utawa banyu tanpa. Dadi dekne jarine dekne tapi sing senengane dekne kan ngangkat makome dhewe dadi. Dadi ya serius, tapi dekne wong pinter. Harun Rasyid itu pinter-pinter. Lane kula nu sering mati kai Harun Rasyid. Kula nganti sakniki jek utang jasa mbek Harun Rasyid. Saya belum pernah melihat khalifah selain Umar bin Abdul Aziz. Maksudnya tidak sahabat yang tidak sahabat. Kalau anak sahabat karuan di atas beliau-beliau ini. Harun Rasyid itu seorang raja. Yang namanya raja itu ya ana mletene jenenge raja. Sak soleh-soleh raja jenenge napa? Raja. Masih raja soleh lah tetep lunggone singgasana Mustofa Sowan tetep nang ngisor jenenge napa? Masya soleh. Itu ada seorang santri kiai, santri sok suci, sok benar. Dia sowan Harun Ar-Rasyid bilang begini. Kalau cek apal tadi itu yang diceritakan kitab Al-Manhaj Sawi karangan Habib Zain bin Semit dan banyak di beberapa kitab. Ya Amirul Mukminin ini unasihuka. Ini unasihuka wa uhadziruka fala tajidanna ala nafsika syai'an. Saya ini mau mengkritik Anda karena kesalahan-kesalahan Anda. Dan kritik saya ini pedas sekali, keras sekali. Fala tajidanna fi nafsika syai'an, tolong jangan jadikan hati. Jadi dekne wis pamit, saya akan ngritik engkau keras sekali, tapi tolong Anda jangan tersinggung. Jawab Harun Ar-Rasyid itu enak. Uskut ya jahil, hei wong goblok meneng bintu jare. Inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma adzalika qala wa ta'ala faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha.
He mubalek bintu. Kowe arep ngamuk aku terus gak di etika walasan apa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Ning gone wong sing luwih elek timbang aku. Yaiku Allah ngutus Nabi Musa. Nabi Musa ambek mubalek apik ndi? Apik Musa. Saelek-elek Harun Rasid mbek Firaun apik ndi? Elek ndi? Elek Firaun. Allah ngutus wong sing luwih apik tinimbang kowe. Ning wong sing luwih elek tinimbang aku, iku wae Nabi Musa kon sopan mbek Firaun. Faqula lahu qaulal hayyin. Nak ngomong sing apik sing halus. Kok trimo kowe pe ngandani ngamuk aku ya? Mulane ana kiai sing sok nganggo kekerasan mikir. Wong trimo kiai ngamuk maling ya tenanan. Firaun sak ndure maling. Iku wae Nabi Musa dikongkon sopan. Mulane kiai-kiai ngalim jarang mlete mbek maling perkara roh den. Ya, saking alime malah dianggap gak tegas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot terus sampeyan. Sampeyan saiki pikir Nabi Musa iku apik ndi mbek mubalek? Maksiat sing saiki mbek Firaun elek ndi? Iku wae Nabi Musa kon sopan. Akhirnya mubalek mau njuk sepuro, jebule ngalim jenengan. Terus kon mulai, "Hei jahil mulai." Tekelek kok ape ngandani itu. Uskut ya jahil. Hei men. Iya mergo Harun Rasid itu sering ngaji Imam Malik, dadi dekne paham filosofine Quran paham. Ya kalahe mbek Abu Nawas wae. Kena wong jadab iku serepet. Wong nate Harun Rasid gawe sayembara, pokoke sing iso duwe cerita nurono aku, tak kei hadiah. Wonten ahli cerita 1001 malam cerita. Cerita wasik akhir Harun Rasid jam 11. Loh, aku ora iso turu, berarti gagal kowe. Ora iso nurokno aku. Ana nek diundang, ceritane asik dirungokno. Gak iso tuh. Akhirnya jam 3 asik. Terakhir Abu Nawas diundang. Abu Nawas ceritane gede tok. Ana semut mlebu kuping. Penasaran, kuping wisine apa? Bareng mlebu badhek metu neh. Bareng metu penasaran mlebu neh. Bareng badhek metu neh. Suwe-suwe jare Rasid, cerita ora mutu tak tinggal turu-turu. Ya sing ngono. Ya soe kelakuane ngono-ngono tok, ternyata bener. Oh, cerita ora mutu wis tak tinggal turu tadi. Iya, tapi akhirnya kan menang. Jadi cerita sing ning komik Abu Nawas macam-macam. Lah sebagian iku ya goro. Maksudnya kalau nggih sebagian besar nggih napa goro. Ya tapi iku mau goroe ceritane wong tasawuf iku ana filosofine. Kados wau Nasiruddin Kojau ben wong modern ku roh betapa kita ini naif karena menghormati barang. Jadi kowe kan yo nak dolan nggone wong mergo numpak sepeda motor elek ora dihormati, bareng balik nggawa CR-V tak Alphard dihormati iku semua makanan hak mobil Alphard. Paham ya? Kowe ora berhak napa? Mangan. Mergo sing dikeki iku Alphard. Haram mbok pangan, paham iku gak ora napa? Paham gitu. Jadi wong-wong sing paham gitu. Dadi niki wonten masalah-masalah napa wektu alam taro ila rabbika kaifa mattazilla walau syaa la ja'alahu sakina summa ja'alna samsa alaihi dalila summa qabatnahu ilaina qabdai yasira wa huwa ta'awwa alladzi ja'ala kang gawe sapa Allah lakum maring sira kabeh alaila ing dalem wektu bengi digawe libasan ing pakaian satiron tegese ing barang sing nutupi kalibasi kok dene pakaian wa naumalan Allah gawe ing turu digawe subatan ing barang sing ndadekno santai utawa barang sing nyenengno. Rohatan tegese nyenengno istirahatno lil abdani maring pira-pira badan bikotil amali kelawan mutus utawa ranane kerja. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala an-nahara ing rina digawe nusyuron ing koyok tangi sangka kubur. Mergo maksude wong tangi kok turu ni. Mansyuron tegese den sebar fihi ing dalem nahar. Mergo libtigho rizki krana golek rizki fi wa ghirihi lan liyane rizki wa alam wa waladi arsalar. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.